jane arek-arek iki nandi sih? Iya aku mulai mau ngenteni ning kene suwi temen sampai sumuk aku. Di kan di. Tekon diae. Ana iki. Kesel yo. Aku ngenteni menawi mau ning kene sampai kesel aku. Delokne sumuk kabeh aku. Kontok iki keringet sampai tutuk silit iki. Katene gak ngono iku kan melayu toko kono. Oh. Iya, saya dolen nandi ya. Mbok karepmu. Aku manut ae wis sapa cilik. Kok atene manut aku tok ae arek iki. Kono landi saja. Nang omah nek saja. Jaluk. Dari bagi po. Ayo. Jalo. Iya. Ayo dolen sik, wek tak kei. Ayo, ayo. Iya, ayo wek. Golek nati. Iya, ayo. Yen dia ae ra selesai. Nang omahe paling. Ayo. Kalau nang omahe opo? Boleh nanti. Ditelepon. Ayo. Iya saya. Kak ngopi ya, Lek. Ayo. Ayo. Muduno rame tiba kan kapok. Yuk. Di sono. Ting, ting. Tak ketok ae wis. Andi gede. Kesuwen. Dikunci tibake. Apa? Lek. Kak, Ayo. apa ta aku wingi tiba gak ditulungi yo. Malah ae pentekan. Aku kerem. Ayo, ayo. Jadi, Tulen. Dendi, Yo po jenengan. ku meneng Imam, tuan iki Imam. Ayo. Sungai. Ayo. Nandi kabar arek ton. Turu tadi Nandi kabar arek. Ngetak Lek. Ndak. Takoni nandi arek-arek kok. Tuku-tuku paling. Iya paling ngene kono ya. Suwene arek. Karena enten iki nusuk ya tak tuku. Iko sapa ton? Ton iko sapa ton? Ndi? Iko. Kayak sing wingi iko. Iya. Kok mencurigakan ngono sih? Ono ular coy. Sopo iku sih? Iya ton. Iko, kundang. Kundang lah. Kok kayak mencurigakan ngono tapi. Oh, bahaya ini. Oh, cak suwine. Apa ae kak aku ditinggal kon. Kita suwine yo. Iki mana enak temen iki. Oh, Ayo katen takon dia ya, Pak. ngesing. Ngesing. Iya iki ngesing. Lah. Ayo wis kono dek kedun. Ya. Iki kono kok aja ngene to kono iki lho. Sore. Boleh nandi. Ayo iki Kok kok dolen wis akeh bali rono. Iya iki ayo. Oh. Iya. Kepetuk wong. Mau iki mana kepetuk wong. Wong apa? Hitam yo terus gak gayane. Kok Gak wingi ketok rai. Ya wong di wong biasa iku. Tapi lek wong biasa kok mencurigakan ngono. Ya mbok pola iku kate apa iku? Marani kon. Mana nih aku kate lapo? Culik. Oh, dene ngono po. Bene wis, ayo wing ngalih.